Kerso madangi jagat tuk mungop mungop aning sabuta ing bukir merbabak bang sumirat kena soroting suryong megolan gunung tanggap sasmito sang wedo dari kekalih doyo kemarang jumeneng iya ayu siti ayu jumeneng wong ayu waliya kemarang dederek anggapit bapak wadiyo pokok duun Reswati monggo kula nderekake. Bocah kaisa, bocah gak sak mono ya. Jebles pedo dari angin jowantah ing Madya Mudha. Milutatan mukal pangarsaning para kadang pengarih. Atur tandha yekti bekti. Nggih, Prabu Asta nampi nampan. Wis purno. Kebareng atur niko kunjuk dateng Bapak Sutrisno. Sangat teng monggo duwun kebareng kelejeriagan wonten wonten sasor pagelaran Sang Widya Bangsa badhe atur pangripun wonten kasur dikitiko sami. Sarta beginipun saking lalat dan jetis kesampun kapiji Bapak Sunandar. Monggo duwun sakadan kebareng wonten wonten sasor pagelaran. Bareng atur pangripun Sang Widya Bangsa kalih kewala manjing wonten sasor pagelaran Bapak Sutrisno dalam Bapak Sunandar kemarin kadherekan manjing wonten sasor pagelaran Moga Bapak Sutrisno, Bapak Sunanda, kaderake. Ye, kali. Reswati Rondo, itu Dayu, Iki Hino Kete, Nunggu-nunggu MC ini, Moga duwun kadherekan legaki napi sing sang widodari dari